Sugeng dalu para sedherek wonten pundi kemawon. Ing kalodhangan dalu menika kula badhe maosaken crita cekak kanthi ira-iraan sadurunge Bapak Seda kasrat dening Tito Setyabudi. Kapethik saking kulawarti panyebar semangat nomor 37 14 September 2024. Monggo sugeng midhangetaken. Sakbenere sing luwih cedhak karo bapak kuwi Aning, adhiku. Mulane aku rada gumun nalika saksuwene dirawat ing rumah sakit. Kok aku sing asring kedhawuhan nunggoni. Dijak omong-omongan akeh, ngudar sejarah keluarga. Kowe rak ngerti to, Mem? Sejarahe sadurunge aku entuk ibumu. Pitakone bapak sing sejatine ora perlu wangsulan. Nanging aku ya tetep mantuk. Mesti wae aku ngerti riwayate bapak wiwit nem-nemane nganti ningkahan karo Ibu Winarti. Sadurunge entuk ibuku, Harti Ningsih, sing lairake aku lan adhiku Aning. Dadi cethane mono, aku iki anak saka mbok nomor 2. Ningkahe karo bapak kuwi resmi. Sakwise Ibu Winarti seda kunduran bareng lan bayine. Simbah Putri, saiki wis almarhum, nate ndongengi aku. Bapakmu kuwi bocah pinter wiwit cilik, tur lugu, sekolah kanthi sarjana. Ora nate pacar-pacaran kaya bocah saiki. Sakwise lulus sekolah lan nyambut gawe, ya terus rabi karo adik kelase. Nalika SMA mbiyen, emandene ora tutuk, bojo kapisan kapundhut. Ora suwe terus entuk ibumu kuwi. Wis kliwat dening gamblang bab lelakone bapak. Pancen ya kalebu wong lanang lugu, prasaja lan jujur. Wiwit napaki dadi pegawai honorer ing Pemda kanthi diangkat PNS. Jabatane terus mundhak kanthi lancar. Saka kepala seksi, kepala bidang, sekretaris, banjur kepala dinas. Ora ana cewete lan ya ora perlu kelangan duit kanggo nyogok. Mulane marang aku, piwelinge ya ndaki-ndaki. Kowe sing napak tilas pegaweane bapak, ya kudu ngetut lakune bapak lho, Mem. Aja melik duit lan bondo sing ora halal. Aja korupsi. Nadyan saiki kowe wis nglungguhi eselon 3. Duit korupsi kuwi mbilaeni. Bapak banjur cerita nalika antuk kesempatan kunjungi negara New Zealand, nikmati kutha Wellington. Minangka hadiah prestasi kerjane dadi inspektur ing inspektorat daerah. Selandia Baru kuwi negara sing tingkat korupsine paling rendah sak donya. Unda-undi karo Denmark lan Finlandia. Ngendikane bapak kanthi pasuryan sumringah. Ah, bapak, yen wis cerita bab kautamaning urip, kejujuran, bebener, wis kaya ora ana mandeke. Kaya-kaya wong sak ngalam donya iki. Gampang diwulang carane bedakake antarane kautaman lan kadurjanan. Kaya-kaya donya iki anane mung werna ireng lan putih. Kamangka sing abu-abu utawa lorek-lorek gunggunge luwih akeh. Bab katentreman lan kaendahaning kutha Wellington minangka ibu kota Selandia Baru. Kuwi wis embuh kaping pira diceritakake marang aku. Kanthi adreng bapak nyeritakake yen ing kono pejabat negara ora nyelehake awake minangka the first man, wong sing dilayani.
nanging bener-bener dadi ndelesmen utawa pelayan masyarakat. Mobil dinas kaya yen ing kene nganggo plat abang mung digunakake nalika ngasahi pegawean dinas. Yen wis rampung ya diselehake kantor meneh. Mulih kantoran ya terserah arep numpak pit ontel apa numpak kendaraan umum. Ngendikane. Aku ora nate mbantah ngendikane bapak. Dasare aku ora demen bebantahan ngenani pitutur becik. Piye? Putu-putuku rak ya padha sehat toh? Bapak nakokake kahanane anak-anakku. Karo isih gumletak ing dipansal. Tangane sisih kiwa isih ketempelan selang infus. Alhamdulillah padha sehat, Pak. Jika lan Rani bijine apik-apik. Mung Siragil Apin sing matematikane rada kendo. Wangsulanku. Ora dadi ngopo yen mung ora pinter isih bisa dipinterake. Nanging yen wis duwe watak ora jujur, angel mulange. Aku mung mantuk tak elus senengane bapak sing kulite wis padha kriput. Dirawat ing rumah sakit seminggu. Salirane langsung susut akeh. Guayane katon pucet. Penyakit liver sing kasandung 3 tahun pungkasan iki dadekake kesehatane sansaya drop. Pangarep-arepku bapak bisa ngganepi yuswa 80 tahun. Kayane abot padahal mung kurang 2 sasi engkas. Wingi dokter sing ndak temoni kayane wis menehi cecolo. Yen bapak ngersakake dahar apa dituruti wae. Wah, iki genah tondo-tondo garis finish. Nadyan dokter ora mblakakake, nanging aku wis bisa nyandai. Semono uga aning. Kayane gerai bapak wis akut ya, Mas. Aning bisik-bisik nalika ing jaba sal, aku simpangan arep aplusan jaga. Kancane ibu sing ana njero kamar rawat. Ing dina kawolu perawatane bapak, aku diawe supaya nyedak. Waktu kuwi sing tugas jaga aku dhewean. Panjenengane ngulungake amplop coklat ukuran kabinet. Layang wasiat iki bukaan yen aku wis kapundhut, ujare bapak. Aku kaya sinamber bledek. Bapak ora usah ngendika ngono. Umur kuwi ing astane Gusti kang murbeng gesang. Wuwusku karo mijeti sukune bapak. Ah, kowe kuwi Mem, Tamim Ashari, anakku sing bagus dhewe. Sewengi aku wis antuk tengara, sing mapak aku bakal teka. Muni ngono, bapak ora katon sedih. Nanging malah guayane sumringah. Kaya arep nampa kabungan. Lan apa sing dingendikake bapak kelakon. Bapak kapundhut 2 dina candhake. Sadurunge kabar lelayu kasebarake. Luwih dhisik aku mblusuk kamar. Aning ndak celuk pisan. Ndak kon nyekseni aku mbuka surat wasiate bapak. Aku lan Aning kaget. Dudu bab andum warisan sing ditulis bapak, nanging panjaluk supaya jasate dimakamake ing jejere Ibu Winarti, garwane kapisan. Iki piye, Neng? Terus oleh aku arep matur ibu kepriye yen ngene iki? Yen ibu ngerti isine surat wasiat iki, harak gawe cuane ibu, rumangsa disepelekne. Ya bener, Ibu Winarti kuwi garwa kapisan. Nanging kan nganti puputing yuswa sing ngopeni bapak kuwi ibu kita, Ibu Hartiningsih. Lah iya piye kuwi, Mas? Apa apike ora usah matur ibu, langsung wae kasarakake jejer makame Ibu Winarti kaya unine surat wasiat. Ah, ya ora bisa mangkono. Mendah serike penggali ibu. Yen pirsa jebul makame bapak jejer makame Ibu Winarti, bisa-bisa ibu semaput mengko. Lah terus piye keputusan sampeyan? Aning nyawang aku
kanthi praupan bingung. Aku dhewe janjane ya bingung. Ya wis, ngene wae. Aku tetep ngaturake unine surat wasiat marang ibu. Apa wae keputusan ibu, awake dhewe manut. Aning setuju. Mula aku banjur marani ibu sing isih ana kamare. Arep nemoni tangga teparo sing wiwit padha teka. Ibu mau surat wasiat kuwi. Katon waspane tumiba. Diusapi kacu. Aku wis deg-degan. Samar yen ibu ngalami shock. Jebul ora. Ibu katon dadak. Wis mem, gek ndang lapor Pak Ketua RT lan Pak Lurah bab pamethake bapakmu. Turutono wae pamundhute bapakmu. Kuwi mono wasiat sing ora kena dilirwakne. Ngendikane ibu. Dadi ibu, ya wis ora masalah. Dene sok ibu yen wis nututi bapakmu kapundhut ing ngarsane Gusti, bisa dikubur ing papan ngendi wae. Aku jenggelek, delek-delek lir Tugu Sinukarto. Ora ngerti kudu ngomong apa. Tumindak kepiye? Bisaku amung nuruti dawuh ibu. Dhisik dhewe lapor marang Pak Ketua RT. Laju sowan Pak Lurah sing ya wis antuk kabar sedane bapak dek bengi. Pak Lurah kuwi nate dadi stafe bapak nalika isih dadi camat kota. Sing gawe aku kaget, Pak Lurah kondo. Mas Tamin durung ngerti ya? Miturut catetan ing kelurahan, jebul wis 30 tahun bapak mundhut pamijen cacah 3. Siji kanggo Ibu Winarti, sisih kiwa. Banjur tengah kanggo bapak dhewe, lan tengene kanggo Ibu Hartiningsih. Aku njumblak. Jebul tekan semono pamikire bapak sing ora kepengin adoh karo wong-wong sing ditresnani. Nalika aku ngaturake pawarta kuwi marang ibu, ibu mung nyauri enteng lan ayem wae. Aku wis ngerti, wis suwe bapakmu nyeritakne kuwi. Dina kuwi upacara pamethake layone bapak lumaku khidmat. Ora kepetung cacahe sing takziah. Ora keri para pejabat pemerintah sak kabupaten. Matur nuwun.